andang isik ning kamar. Oke. Oh, oke. Yong podo kemayu wis biasa. Ayo ning tau dhek kewirangan bola-bali iki tau jane asine iki cah kurang SDM ora nyampe. Oh. Kaisa. Bola, kowe ngerti to, mayang nang Jakarta mandek ning rest area. Monggo wis mlebu Cikampek. Kuwi rais basane Indonesia kabeh to. Medun iki tuku apa kae? Mbuh, tuku apa ini? Tumbas. Robak kulit dimengke wae. Kok mboten ono nggih, Pak? Ayo kowe muni piye tumbas? Ah iki Jakarta. Bang, ngono apa neng? Ngono, kok tumbas kaya ning desane wae. Datangnya turu tak kira jik nang Jawa. Ayo kono iki ya isih Jawa ning bahasane wis beda. Mesti ada basa Jawa lho. Oh. Bareng tekan transit nang hotel. Waduh, bungai. Waduh, Jakarta panasnya ngentrang-ngentrang ya. Isin aku kandian. Apa kerungu? Anggurin jajari tak lungani. Mergo aku isin. Jajar orang petoknya aku isin. Adus yo. Kludek. Aduh, cindungnya tiba. Ya tau baik, berarti telok lagi adus kok. Sekon jobo. Pak kerungu. Ayo ngerti kok ya. Ini hotel sampe kira kerungu loh. Oh, rabai. Izin mesti. Gludak ngono kuwi. Aduh, cidungnya tiba. Ora tau aku terus melayu isin wong. Tukane hotel do kru. Lah iki ndi kaya mlebu? Ora wae ra sudi. Ngapung ayu iki. Iya. Aku kok aja melayu mlebu. Terus sing tok sampirke aku gila. Apa? Tiba. Andur ya, Mas. Andur ya wong tok ora tak. Apa isine ya? Tak kira kalong nih. Kalong. Tak kira nek kewan kalong nih lo tak busang orang mabur mabur. Kul kacok. Cair nek mau nek belum nek ini jadi laut dan angin lo. Ngawur lah. Terus kese. Channel iki ana sing penontone hampir 1 juta lho. Potonganmu tok kuwi. Nggih napa? 15 menit kowe gojek karo aku ambil. Mun nek medun dite nek ora dikeki royok wong loro. Gedhek cengeleng. Lho. Kok wong gedhek arep gedhek cengeleng. Arep gedhek liyane ra wani. Piye? Oh, njaluk apa? Kowe njaluk dhuwit. Njaluk
Cari ini orang metu. Duitnya. Ayo pilih caramu supaya metu. Iya. Pilih DG lho pak. Mangga. Lo harus dijawab dong. Pancen Prabu itu. Setan kabe. Yuk. Tresnatulus. Kenapa pak? Kenapa pak? Nadian ing bubuk asmoro. Nenomenanomenanom. Mangga ya. Kendang tu je mak iya. Mangga. Oh,
Ditabuhi Wiyaga, mula ora sok kurang ngajar karo Wiyaga. Sing ngendang kuwi lara ati iki. Ken mau iki kowe iki ken mau ndi? Getak turu. Jeneng, jeneng. Getak turu. Ngono. Getak turu. Iki maksude piye? Ayo men joget. Kok men ngono terus? Adeke sane men ngono. Men getak turu. Ayo ben ya. Getak tuntung wis senenge ra jaman-jaman. Kamu bisanya cuma nih. Ayo. Ayo ben ayo mulo lara ati doan kok ya. Mas Denko mbok ora ono ki lho. Sing apik. Kanca-kanca. Kanca-kanca. Nyuwun. Nyuwun dipun tabuhi. Dipun tabuhi ingkang sae. Ingkang sae. Ingkang sekeca. Ingkang sekeca. Kanca-kanca. Nanange ngene ya. Kaya ruwet-ruwet. Lah oleh tatik gak sadar. Napa kowe pengen karamu pinang? Oke. Oh, kuwi madan nanang ki ra weruh. Kok iso ngemoki kowe iki lho. Iya. Wes saking eleke apa ya, Pak? Ora saking eleke, cangkemmu sing elek. Aku mengel dalange kok. Ka iso dalange. Aku biyen iki wong ejane apik lho. Neng gandeng ah kok sae ora sida apik. Kan melu Seno Nugrohe dadi melu bosok. Kuwi apa ora kuwi aku wis ndae. Kok ngono kok njaluk dit. Iya. Kok dicekke sing dadi sing alim-alim kuwi bangane. Ngadaki Bedari Durga kuwi. Ana dijaluk ora dikekke ngendara njaluk. Bedari Durga. Ayo anake pirang-pirang belgasan jim-jitan mring rayangan. Iya. Ayo terus ke. Aku kalau nek ketak tunungnya. Ya. Ya. Tangan ape? Ya. Kendangannya ape kok? Tanganmu ni ape lo kok, Dinko? Buat kau yang nek kendangi liar-liar yang ini kilo. Ya wes, gua dikendangi saya ape. Orang ketak tutung wes. Le ketak tutung lah kan kok? Ya. Ya. Ketak tutung. Ora wis apa-apa. Citora. Cito. Ora gol-goli to. Lah, ora sira tak kom lho iki. Apa dikom? Ayo main gek nyuwara. Iya, mangga, iya. Kamu suka juga sama saya? Kita yang kado kalau aku udah kayak ngopo. Aku soalnya ya, aku ini sama suka kan ya Ayu tenang. Ayu kok? Ayu naik nandang coba. Naik nandang. Kado mau ngopo?
aja tak turuti omongane Niyaga. Niyaga kok tak turuti ora. Iya. Kan ora dundak ngono ya tetep muni ning ming alon. Ya wis ben ora apa-apa. Wis bali ning gone. Kan. Lho. Arep nyanyi meneh. Ora. Ayo wes gen bali ning gone kok uga. Awas lho sih. Ming muni ora kok karo mleding ora. Apa? Kemayumu iki lho. Iya. Ya wis ben nek wong ayu kemayu ya pas kok ya. Sik, iki jane sing salah ora miyagane to lho. Sing jane ya seneng nek kowe dipaksa. Wong do muni ya, ya. Iki nek sing iki ameng ya. Ayo aja, wis lumenmu kaya kempal lho. Lah ya mulane nek tak ini kan. Mulane tak kurake sithik to. Neng urake piye? Ayo piye? Gampang carane ngurake. Ki aku ndono mengewan ngene. Rasane ngono wae. Gampang carane ngurake wong wedok ki supaya iso sisup sup dalam waktu 1 bulan ki bojomu ono rabi meneh. Yakin? Wah, kok tak grantes kowe. Nek aku malah seneng piye? Oh, ya syukur. Ayo. Syukur apa-apa kuwi jenenge wong wedok kepanjenengan jiwane iblis. Kaya dalangi. Malah kepenak.